Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis ta'lim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita kali ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang yang banyak. Manusia melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut. Nikmatani maghbunun fi ma katsirun minan nasasiyat wal faragh. Ada dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan mereka doakan teman-teman kita yang sakit, yang keluarganya ada juga yang sakit, kita doakan semoga diberi kesabaran, ketabahan oleh Allah Subhanahu wa taala dan diberi pahala atas kesabaran mereka dan semoga cepat sembuh. Dan juga kita ingatkan kembali bahwasanya semangat kita untuk datang ke masjid dalam rangka mencari ilmu atau mencari kebaikan, dalam rangka mengajarkan ilmu, itu adalah mendapatkan pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagaimana pahalanya orang yang berhaji. Jadi kita, meskipun kita yang tidak bisa berhaji sekarang ini, apabila kedatangan kita ke masjid dalam rangka mencari ilmu dan juga maupun dalam rangka mengajarkan ilmu, maka pahalanya sama, yakni pahalanya sama-sama mendapatkan pahala sebagaimana pahala haji yang mabrur, baik di itu siang hari, pagi hari maupun sore hari. Yang penting semangat, karena di riwayat hadis itu enek lewat man goda, enek man masak. Jadi baik dia itu pagi-pagi maupun sore-sore maupun siang-siang, intinya dia bersegera, bersemangat datang. Man goda ilal masjidi, barang siapa bersemangat datang ke masjid, la yuridu illa ayyata'allama khairan, tidaklah dia semangatnya dia datang ke masjid tersebut kecuali hanyalah untuk mencari ilmu, mencari kebaikan, au yu'allimahu, atau mengajarkan kebaikan, kana lahu ka ajri hajin taman hajjatuhu, maka baginya sebagaimana pahala haji yang haji tadi dengan pahala yang sempurna, yakni haji mabrur, haji yang sempurna. Bagaimana jika orang yang sudah haji, ya pahalanya lebih lagi, kan ngoten. Pahalanya lebih lagi, apalagi orang yang haji di Mekah sana, ning Masjidil Haram, ning Masjid Nabawi, pahalanya malah berlipat ganda lebih dari itu lagi, lebih dari pahala haji dilipat gandakan lagi ketika dia datangnya ke masjid dalam rangka mencari ilmu dan mengajarkan ilmu. Jadi beruntung juga orang-orang yang bisa tolabul ilmi, misalnya nok Madinah atau mengajarkan ilmu nok Madinah. Nah, terus Ustadz Bereng ono sing ngajar nok Madinah ngono kuwi, beruntung sekali apabila dia benar-benar ikhlas tujuannya hanya mengajarkan dan mencari ilmu, tujuannya hanya itu lillahi ta'ala. Man goda ilal masjidi la yuridu illa ayyata'allama khairan aw yu'allimahu kana lahu ka ajri hajin taman hajatuhu, sempurna. Berarti ikhlas cara budal ngono. Wong haji sing ning gone Mekah nek ikhlas pahalane juga apa?
surga, pahalanya surga. Sama kita ngaji pun bagi terutama orang yang gak kuat haji misalkan, mulane gak kuat haji ndak ada masalah. Cuma haji saiki semakin mahal. Mahalnya apa? Ape budal bancaane wae entek akeh. Yo semakin mahal to yo. Mesti diangel-angel dhewe, wis berangkate wis mahal. Gue repot juga nggih kaya tanggoku iku di antara mereka iku ana sing untuk panggilan haji mendadak. Ya mendadak daftarnya orang wayahe mungkin masih berapa tahun lagi ana jadwal ternyata wis budal. Akhirnya duwe iku nggo nglunasi wae sik golek-golek isih mikir masak-masak tamune akeh. Piye to dan gak malah dadine gak malah ribet. Malah ribet nih, malah ribet dhewe. Lah apa iku tanggoku nggih. Tanggoku ku ana nggih biyene sing lunga haji. Ya wong umum ning kono nggih, lunga haji ku wis gak usah gawe masak-masak, gak usah nyeluk-nyeluk tangga nggih. Bahkan mulai bareng ya gak rame-rame ku ana nggih biyen. Tapi ternyata nyatane ya gak masalah nggih. Mergo masyarakat wis ngerti. Nggih. Nggih. Nah. Ya. Iku biayane tambah kathah lho nggih niku nggih. Acara makan-makan pe budal niku akeh. Ya memang bener ya misalnya umpama kalau haji ana wong dolan minta doa dan lain sebagainya iku ana benere ning gone hadis tentang Uwais Al-Qarni niku nggih. Sebenarnya cuma nek wis dadi adat itu menyusahkan sebagaimana adat hadiah dadi anjing niku. Nggih, anjing niku asline kan adat hadiah tapi nek wis menjadi apa jenenge tradisi iku menyusahkan. Nggih, sebagaimana iki juga nanti menyusahkan wong lunga haji nek tradisine angger mulai didolani wong akeh susah juga. Susah apa, Pak? Modele adate kan terus nggawa oleh-oleh. Oh, ana sing mborong kudung, mborong ya ta? Nek dolan dikeki iku kan biaya kuatah niku. Sarung dan lain sebagainya. Meneh semakin orangnya ketok kaya, dekne semakin gengsi nanti akhirnya apa iku? Kowe oleh apa rono? Lho terus padha gluduk rono oleh apa kan malah ngono. Iku biayane membengkak piro iku? Mungkin mulai dari awal budal sampai mulai ngandum mungkin sangune cara dienggo umroh kena paling wae nggih. Nggih monggo. Nggih. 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 Nah, nggih. Itu kalau kali tiga garis mori beruntung kan duluan ya di 40 kali 3 240 dari intern pekerjaan. Nggih. Belum saudara tangga. Nggih. Habis berapa itu? Nah, nggih, habis berapa itu nggih? Habis teko yo gawa gula lho, Pak. Nggih. Nggih. Pancen memang nggawa gula, Pak, tapi engko tetap awal blonjone iku berat juga nggih, berat juga nggih. Nah, memang seperti itu. Yo kaya apa? Saling memberatkan. Sebenarnya iya sing apik wis kadung dadi adat pe budal ra nggawa gak enak, ya kan ngono. Nggih. Kula sanjane ket boten. Ngoten nggih. Usaha jenengan betul mungkin kula wangsul iki boten. Nah, nggih. Karek-karek wonge nggih. Sano sing iku yo. Iya, mesakno. Dadi nek wis dadi adat memang repot yo. Kados kemarin juga sing tandha kuwi aku ape ra budal iku ya gak penak mergo wong-wong do budal kan ngoten. Ya akhire gak penak. Terus paling gak gula 3 kilo kan terus ngono. Ya nek pas ana duit kan ngoten. Kan ngoten. Nah, repot. Jadi adat itu memang kadang-kadang memberatkan karena apa? Seolah-olah menjadi wajib di masyarakat. Iku masalahnya nggih. Aslinya gak wajib, sunah saja nggih. Sunah saja memberi hadiah itu, tapi kadang-kadang di masyarakat itu pandangannya nek gak budal, seolah-olah itu koyo-koyo menjadi wajib nih, dan itu nggih nggih mboten apa-apa. Teko. Ndak
Aslinya kan nek pulang, nek pulang jenenge memang di dalam ilmu fikih para ulama ada yang namanya walimatus safar, itu ada. Walimah safar itu kita sudah pulang dalam keadaan selamat dan dia pergi dalam keadaan fisabilillah, maka dosa-dosanya diampuni dan dia dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu jenenge ana walimatus safar, memang ada di ilmu-ilmu fikih itu, di kitab-kitab fikih itu. Tapi nek mau berangkat itu tidak ada. Tapi itu jarak waktunya berapa setelah datang yang masih dimaksud yang safar itu? Sing walimatus safar itu nggih terserah lah sesuai kelonggaran orangnya, enggak ada batasan. Enggak ada batasan. Yo enggak, paling tidak yo mungkin yo nek yo iku dikembalikan kepada adat nggih, dikembalikan kepada adat, enggak ada batasan. Nggih. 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 Nggih, umroh nggih juga seperti itu nggih. Yo ana apike nggih, ana apike masyarakat itu seneng ambekan wong sing budal umroh, seneng wong sing budal haji. Sebenarnya nggih wonten apike nggih, cuma bagi orang-orang yang duitnya pas-pasan niku keberatan ngoten nggih. Keberatan niku. Ya, jadi bagi orang yang duitnya pas-pasan niku keberatan kan seperti itu. Engko nek gak dijamu, gak ana oleh-olehe, dhekne gremeng masyarakat. Iki repotnya di situ nggih. Rata-rata bisa subuh. Nek ketok tamu sakit dirasani dulu. Ketok nek. Wallahu taala alam nggih. Nggih. Nggih, ampun. Kemarin kita membahas bab tentang menilai nggih. Menilai masyarakat seseorang, manusia secara umum kita nilai secara dohirnya nggih. Sing penting dohire apik dianggap apik nggih. Adapun atine niate di dalam hati nggih, krenteke di dalam hati nggih, utawa kekafiran kemunafikan dalam hati, maka itu urusannya Allah Subhanahu wa taala. Kita menilainya secara dohir. Sekarang ganti bab. Babul khaufi utawi iku bab mertelakake jelasake tentang masalah khauf, yakni wedi siksaane Allah Subhanahu wa taala, wedi ancamane Allah Subhanahu wa taala, wedi nggih ketika kita itu melanggar nggih syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala. Qala Allah taala, qala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala, wa iyaya farhabun, wa iyaya lan ing ingsun Allah farhabun nggih, padha wedya sapa sira kabeh ing ingsun. Jadi wa iyaya farhabun, surat Al-Baqarah ayat 40 nggih. Ini ancamane nggih, ancamane Allah terhadap nggih ditujukan kepada apa iku anak turune Bani Israil, yakni anak-anake Yakub nggih. Mereka disuruh untuk napa iku mensyukuri nikmat nggih yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dadi nikmat sing dikanone Bani Israil ora kaprah nek Bani Israil di gampangane mereka itu mendapatkan kenikmatan-kenikmatan yang luar biasa nggih. Para nabi mereka mendapat mukjizat yang luar biasa nggih. Jadi surat Al-Baqarah ayat 40 nggih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya Bani Israil dzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa aufu bi'ati ufi bi'atikum wa iyaya farhabun. Ya Bani Israil, wahai Bani Israil, yakni wong-wong Yahudi, aulada Yakub nggih, yakni anak turune Nabi Yakub. Ulkuru ilingo sapa sira kabeh nikmat ya ing nikmat ingsun Allah Subhanahu wa taala. Allati kang an'amtu kang paring nikmat sinten ingsun Allah alaikum ing atase sira kabeh. Yakni nikmat sing sifate umum. Semua nikmat kita termasuk nggih, bukan hanya Bani Israil saja. Ayat nek wis turun ngene iki umum nggih. Umum untuk semua hambane Allah Subhanahu wa taala, meskipun dalam asbabun nuzule untuk Bani Israil. Nikmat ini sifatnya juga umum, semua nikmat nggih. Tidak harus nikmat yang dikhususkan pada Bani Israil pada saat itu. Ai ala abaikum. Tegese maksudnya nikmat sing sifatnya khusus terhadap bapak-bapak Bani Israil. Minal inja'i bayane saking den slametake min Fir'aun saking raja
Fir'aun. Wa falqil bahri lan saking miyake segara. Jadi di pihak segara niku suatu nikmat dari Allah Subhanahu wa taala untuk melarikan diri dari kejaran Fir'aun. Wa dalilil ghamami lan oleh ngaup-ngaupi Allah, yakni ngaup-ngaupi mendung. Mereka diaupi mendung sebagaimana sama Nabi Muhammad SAW juga mendapatkan aup-aupan mendung. Wa ghairi dzalika laliyane kabeh mau nikmat kabeh mau nggih, nikmat apa wae termasuk nikmat iman nggih. Nikmat apa, nikmat sehat, nikmat waktu luang dan lain sebagainya, semua nikmat ya, nikmat-nikmat rezeki berupa harta benda, berupa istri dan anak-anak itu juga nikmat, iku kabeh juga ujian nggih dari Allah Subhanahu wa taala. Bi antashkuruha nggih, kelawan yen to bersyukur sapa sira kabeh, nyukuri sapa sira kabeh ha ing nikmat. Carane nyukuri piye? Bitaati kelawan taat marang ingsun Allah Subhanahu wa taala. Jadi nikmat apa wae, baik nikmat sing gedhe berupa semacam mukjizat utawa semacam karomah nek wong biasa, wong wali nggih, utawa maunah pertolongan nek wong biasa dianggap pertolongan Allah Subhanahu wa taala nggih. Wong biasa kaya duwe model pertolongan, yakni model ilmu kepepet. Wong nek kepepet iso. Wong Melayu luwangan duwe ilah nek gak kepepet ancang-ancang kaya apa ora iso, tapi nek kepepet misalnya dibudak Blandong, dibudak mandor, yuh kali wae iso diloncati ngono. Padahal ono ririne niku. Iku jenenge ilmu kepepet, jenenge maunah. Nggih. Iso termasuk maunah. Ilmu kepepet itu termasuk kategori nek wong biasa maunah nggih. Tapi nek wong jahat jenenge ya gak maunah kan ngono. Nah, termasuk istidraj nek wong jahat kan ngoten. Nek wong apik maunah pertolongan atau karomah dari Allah Subhanahu wa taala. Nek wong elek masuk kategori istidraj. Ilmu ngono ku ono nggih, ilmu ngono. Iku termasuk nikmat saking Allah Subhanahu wa taala, ilmu kepepet, ilmu gak jarak bedeng ngono iku. Ilmu gak jarak ya, termasuk kaya gen dhisik tanganku kebacok ning ndur wit tak wacana Al-Fatihah ping 7. Gak jarak iku, aku mau ndonga tok ternyata mari. Jadi akhirnya iso medun. Aku mbacok pang nang mbacok tangan. Nah ngene iku. Kowe gak jarak kok baleni ora wani, aku tak bacok terus tak suwe ora wani, ora jarak ngono ora mari lara aku. Ngono ora jarak ngono, termasuk ngono lah pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala ya. Jadi iku nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Sing model-model gak jarak. Ya iku asline wis didesain karo Allah Subhanahu wa taala. Nek menungso ngene gak iso. Mulane dukun-dukun muni aku iso marekno iki asline gak iso. Wong dhek dikersakno mari kok Allah sing ngersakno, gak dikersakno gak ngarah mari. Nek angger dekne iso gawe mari, iso gawe kabeh mesti yo slamet terus ngono lho. Wong sakti ku selamat terus nek iso ngono. Nyatane wong sakti sing jaduk-jadukan matine ya dibaca wong akhire kok. Kan ngoten. Nggih. Dadi wong sing ketok jaduk-jadukan rata-rata ya dibaca wong akhire nggih. Termasuk biyen kisah ning Senori ku ana wong jarine rada apa iku? Ambek cah nom-nom rada galak nggih. Nah, menawa ya wong biyen kan biasane ngono ku lek jaduk-jadukan akhirnya matine dibaca cah nom-nom kan ngoten. Dikeroyok cah nom-nom ya dibaca ya mati kan. Kaya ngono iku. Nek dhek iso pisan pindho iso iku asline dhek asline gak iso. Memang dikersakno karo Allah Subhanahu wa taala. Gak ono wong sing iso iku gak ono. Nek gak dikersakno Allah Subhanahu wa taala haula wala quwata illa billah. Iku dicekel nggih sampean iso budal rene. Sampean iso mergawe, iso kasil, sampean iso apa wae, iku nek gak dikersakno Allah gak ngarahi iso. Ikulah tingkat tauhid yang tinggi nantine nggih. Sehingga kita itu merasa rendah, merasa tidak bisa apa-apa, merasa bergantung nggih, hanya berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Akeh to kasus kadang wong kok mergawe mulai hadus bareng ning kamar mandi wis gak iso metu. Jimpe apa jenenge ngono stroke. Akeh to hidup ngono. Di jalan kaya-kaya kan iso le. Kaya-kaya gak piye-piye kan nyatane hidup-hidup biasa stroke. Ya kan ngono. Jadi memang gak bisa kita iku. Nek wis stroke nyatane yo ngobahno tangane wae gak iso. Ngobahno driji lho gak iso lho. Piye? Ya iki lah termasuk nikmat yang perlu disyukuri, cari coba ya yakni dinggo beribadah ning gone Allah Subhanahu wa taala. Berarti nek awake berbuat maksiat, tangane celandaan, cangkeme ngomonge yo elek misalnya mripate jelalatan itu aslinya kita tidak mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala.
Yo kita banyak-banyak beristighfar. Mulane wis diajari Nabi kenane kae istighfar minimal ping 70 nggih. Umumnya Nabi ku ping 100 nggih. Lebih dari itu ndak apa-apa nggih. Jadi diajari karo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka kesalahan kita itu banyak nggih. Tiap hari kita berbuat salah, enggak mungkin tidak. Jadi ulkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Dikongkon eling nikmat-nikmat sing dikene nggone bapak-bapake nggih, berupa nikmat-nikmat sing gedhe nggih, dan nikmat-nikmat secara umum kepada diri mereka juga agar supaya mereka bersyukur dengan cara mensyukuri nikmat tadi dengan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa aufu lan nuhonono sapa sira kabeh biadi kelawan janji ingsun Allah, yakni perintah ingsun Allah. Alladzi kang ahidtu kang janji sinten ingsun Allahu ing alladzi ilaikum maring sira kabeh minal imani bayane sanging iman bi Muhammadin kelan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang-orang Bani Israil dikongkon iman ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa wong Bani Israil tok ndak, kita juga dikongkon iman ambek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku apa iku secara umum. Secara umum kita juga nggih disuruh iman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani iman dimani ya diimani ning jero ati wireng ning jero ati ning amalan sehingga kita nanti mengamalkan syariat-syariat yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi iman dengan Nabi Muhammad itu apa yo ngamalno syariate nggih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lane Bani Israil ge biyen iki ana sing iman nggih. Di antarane sesepuhe ulamae nggih. Engko ning gone ayat selanjutnya iki. Ning gone ayat Ali Imran iki engko insyaallah ana nggih. Nek tok engko nek gak tok sok ben. Jadi mereka itu aslinya iman, percaya dalam iman dalam arti percaya nggih. Percaya ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa Nabi Muhammad itu utusan Allah. Mulane dene penggede-penggedene iku nek petuk keluargane sing wis mlebu Islam, iku diomongi. Diomongike wis tetep kowe ning gone agamane Muhammad, mugo Muhammad itu bener. Tapi dekne gak gelem mila. Iku tokoh-tokoh ulama-ulama Yahudi iku nek duwe keluarga wis masuk Islam dikongkon ning Islam wae, dipenging metu kok Islam. Padahal dia gak gelem mlebu Islam. Nah, iku ning ayat selanjutnya kok ana ning gone kene. Jadi mereka mengakui, bukan hanya sekedar mengakui keluargane wae dikongkon tetep ning gone Islam, tapi dia ini gak gelem ngono. Jadi percaya iman ambek Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni mengikuti syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek wis mengikuti syariat Nabi Muhammad ufi biadikum. Mongko bakal nuhuni sinten ingsun Allah biadikum kelawan janji sira kabeh, yakni Allah janjeni ning gone wong sing gelem iman ning gone Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dijanjeni alladzi kang ahidu kang janji sinten ingsun ilaikum maring sira kabeh minat tawabi bayane saing ganjaran alaihi ing atase iman bituhulil jannati kelawan mlebu swarga. Jadi nek gelem iman ning gone Nabi Muhammad, mengikuti syariat Nabi Muhammad, terus ngamalno amalan-amalan sing diajar Nabi Muhammad, maka dijanji Allah pahala berupa surga. Mulane kita harus tetap anut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa iya yalan ingsun Allah farhabuna nggih wedya sira kabeh ingsun Allah Subhanahu wa taala. Khafu ni tegese wedya sira ni ingsun fitarkil wafa'i ing dalem ninggal nuhoni janji, yakni berupa iman dengan Nabi Muhammad bihi kelawan janji al wafa'i nuhoni bihi kelawan janji dunawirihi aja wedi saliyane ingsun Allah Subhanahu wa taala. Maknane piye? Dene iku wong-wong Yahudi ki biyen wedi nek kira-kira dene iman ning gone Nabi Muhammad wedi nggih. Mulane iki bape wedi, kudu wedi ning gone Allah, aja wedi liyane. Wedi liyane apa? Gak wedi danyang tok ndak, wedi danyang ya gak oleh. Ya iku misale lewat nendi ngebel iku ya gak oleh, pokoke wedi danyang ya gak oleh, utawa icir jagung kenane kae. Wedi ning gone anu nek jagung apa gak kae lali aku. Sri Kuncung. Heeh, nek jagung aja wedi Sri Kuncung, nek pari aja wedi Dewi Sri kan ngono. Nah, iku Sri Kuncung mbah jenenge eling kula. Dadi wong dhuwur-dhuwur kono apa takoke nek apa iku
dewine jagung jenenge Sri Kuncung. Nah, dia ngaweruhi Sri Kuncung. Oh, iku yo gak oleh. Tapi yo gak kuwi tok. Maksude wedi iki wong Bani Israil, tokoh-tokohe terutama iku nek dekne imam ning nggone Nabi Muhammad, engko dekne kelangan jabatan. Kelangan pengaruh ning masyarakat. Nggih. Nek cara saiki yo kelangan gula kopi bereng ngono lho, nek cara saiki nggih. Dadi wong iki nek ngimani Nabi Muhammad iki uga ning nggone Bani Israil tok ning nggone kita sing wis kira-kira gak ngerti sunnah. Engko nek awake dhewe ndakwahno sunnah nggih, duduhno kebenarane Nabi Muhammad, sunah-sunahe Nabi Muhammad, ajarane Nabi Muhammad engko ndak ora oleh wajir cara saiki ngono. Mergo apa? Ngene lho ya. Nek zaman saiki misale ana ambeng kan didongaki terus ana wajire. Gitu. Ambenge 10 wajire wong 10 misale. Lho kan zaman wong Yahudi ki biyen ya ngono padha wae ana sing jenenge model wajir iku ada. Hampir sama mulai zaman ki biyen ngetes iku hampir sama. Wajir, amplop, gula kopi nek cara saiki zaman ki biyen wis ana sama iki. Jadi umpama kita dakwahkan didakwahno ning masyarakat padahal wis oleh wajir terus ndongaki ambeng misale. Dadi dakwahno ndongaki ambeng mono gak ana sunah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad nek ana ambeng teko ditakoki. Ambeng ku makanan sing digawa kon mangan wong akeh ngono maksudnya. Ditakoki iki sedekah utawa hadiah. Nek jawab sedekah, Nabi Muhammad manggil sahabat-sahabate terus dijak makan bareng. Terus dikongkon makan, Nabi Muhammad mboten nderek makan. Nek ditakoki kok kira-kira muni hadiah, sahabat-sahabat dipanggil juga dijak makan, Nabi Muhammad nderek dahar. Nabi Muhammad gak ono riwayate ndungani doa ambeng iki mboten enten. Kan ngoten. Nah sehingga seandainya iki didakwahno, kuwatir kelangan wajir kan? Lho kan ngono. Dan kuwatir kelangan gak wajir tok kedudu. Nek wajir sithik paling mokor 5.000 10.000 saiki kan sambeng siji. Iku nek wong umum lho ya. Nek wong sugih menawa iso 50.000 kan ngoten. Tapi nggih nek apa iku jenenge iku ning kono gak kuwi tok kedudukan. Mereka gila kedudukan. Nek sampai dakwahno model ngene terus gak ngarah dikongkon-kongkon wong ndongak-ndongake kan termasuk kedudukan. Mau langsung pangan bareng kok enak kok. Gampang kok. Doane piye? Doane ya doa mau makan kok. Kok repot? Doa mau makan kan ngoten. Niki Bani Israil dulu juga seperti itu. Ketakutan mereka itu takut kehilangan dunia, nggih. Yakni dia tidak takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Gak gelem nyampekno apa anane kebenaran. Ya iku lho. Mulane kita pun ya gak usah takut, ora oleh wajir ya gak apa-apa. Misale gak laris pengajian terus ana sangune 2 juta misale ngono ya gak apa-apa. Memang pengajian sing kelase wis ning nggone acara-acara ngono lho, acara sing khusus-khusus ngene iku kan wis berjuta-juta ya Pak pengajian padahal mokor sak jam 2 jam ya. Nah, jam 2 jam. Iku nek ngantek didakwahno nggih, model ngene iki ora ana terusan acara-acara gedhen misale terus ngadakno pengajian ning nggone kan biasane ning nggone manganan bareng diadakno pengajian juga kan ngundang juga kan ngoten. Nah, seperti itu. Ora ana malehan rugi dekne kan ngono. Mulai wedi masalah kedudukan, wedi masalah harta intine nggih. Harta dan kedudukan ning kene ana kok. Mbah sing ning ayat ndi aku bar tau maca iki. Wa aminu bima anzaltu. Jadi wedi nggih fitarkil wafa nuhuni janji berupa beriman dengan Nabi Muhammad, konsekuensinya ngamal sunah-sunah Nabi Muhammad, sunah-sunah yang menyeluruh nggih sampai acara apa wae ana sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Ora leh wedi saliyane Allah baik berupa wedi kelangan harta. Wa aminu lan imano sapa sira kabeh bima kelawan kitab anzaltu kang nurunake sapa ingsun minal Qur'ani bayane sange Al-Qur'an kon ngimani kitab Al-Qur'an. Kitab Al-Qur'an kon ngimani, iman secara umum juga nggih ya luweh iman Al-Qur'an aja ning nggone bab tauhid kae kudu luweh iman ning nggone Al-Qur'an nggih. Al-Qur'an aja dikekne belakang punggung sehingga dekne nggawa Al-Qur'an maca Al-Qur'an nggih. Jarine keyakinan Al-Qur'an tapi sing diamalno amal-amal kitab mujarobat sehingga Al-Qur'ane ditaruh di belakang punggung nggih. Musaddiqan nggih kang benerake Al-Qur'an mau benerake 5 maring kitab makum kang sertane sira kabeh minat Taurati yaiku rupane atau bayane benerno kitab Taurat.
Jadi Al-Qur'ane benerno kitab Taurat dalam hal apa? Uga dalam hal syariat, Pak. Mboten, dalam hal syariat berbeda iki. Jadi syariat Nabi Muhammad dengan syariat Nabi dulu itu berbeda, termasuk syariat Nabi Sulaiman dan lain beda semuanya syariatnya. Berbeda. Tapi agama para nabi jarine satu, yaitu Islam. Islam bermakna tauhid. Islam bermakna tauhid juga bermakna syariatnya mboten tauhid. Aturannya beda nggih. Mulai dari zaman Nabi Adam nikah untuk dulure boleh sing penting nikah silang, tapi saya mengguri mboten angsal nggih. Mergo beda syariate nggih. Musaddiqon lima ma'akum minat Taurati bimuwafaqatihi kelawan nyocokine Al-Qur'an lahu maring kitab-kitab nggih sadurunge Al-Qur'an fit tauhidi cocok ing dalem masalah tauhid nggih. Masalah tauhid cocoke nggih. Masalah tauhid yakni Allah Maha Esa iku cocok nggih. Masalah tauhid wan nubuwati lan masalah kenabiane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning kitab-kitab saurunge kitab Al-Qur'an kenabiane Muhammad wis ditulis ning kitab Taurat, ning kitab Injil, bahkan ning gone penelitiane ning kitab apa iku kitabe wong Hindu to apa iku ana ning kono lafat-lafate tentang sing menyebutkannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mungkin juga memang kitab Hindu dulunya aslinya agama samawi yang tidak diketahui. Yang tidak wajib disebutkan. Ya, tidak wajib diketahui tapi ada. Mergo agama sing gak disebutno kan akeh oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin mergo ternyata di situ juga ada nama-nama tentang isyarat-isyarat tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meneh iku sing Sun Gokong pergi ke barat iku mengambil kitab suci iku. Iku asline mungkin dikongkon ngimani Al-Qur'an. Heeh, wong ke barat kok. Ke barat mengambil kitab suci kan ngoten. Iku bisa jadi asline kongkon ngimani Al-Qur'an ngono. Sun Gokong niku kan ngoten. Gak Sun Gokong lah ya Tom Sangcong. Anune kok Pak Sun Gokong lah gampangane anak buah pengawal-pengawale nggih. Mak pengawal-pengawale. Apa iku Tom Sangcong ya ngono lho. Sing muni parane isi adalah kosong adalah berisi niku lho. Berisi adalah kosong adalah berisi. Iku maksude nek kosong dari dunia berisi akhirat, yakni eling Allah nggih. Nek kosong saka akhirat isine dunya. Maksudnya ngono iku asline. Ngono lho. Kosong adalah berisi dia. Maksudnya ngoten. Jadi wong iku nek asal atine iku eling akhirat iku dunyane kok kosong. Wong nek kosong dunyane, pikiran ning dunyane dikosongno iku isine akhirat. Gamane wong nek ketika dzikir nggih, malaikat sing maju nggih, ketika lali dzikir setan sing maju. Ya asline hampir seperti itu. Mulane aslinya bisa jadi ngono. Mulane ulama termasuk Syekh Utsaimin duka sinten kula nate mas kitabe dan nate juga dikatakan ustaz itu bisa jadi Siddhartha Gautama itu dulu seorang nabi. Sampai seperti itu nggih. Sampai seperti itu. Dan itu mungkin nggih, mungkin ngono. Mulane apa iku ciri-cirine mulane cocoke nggih Al-Qur'an mbek kitab-kitab saurunge Al-Qur'an terutama kitab Taurat mbek Injil cocok dalam hal tauhid dan dalam hal kenabian, yakni apa menyertakan sifat-sifat kenabiane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning Injil yo ono, ning Taurat yo ono, ning kitab-kitab liyane yo ono tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi akhir zaman. Luar biasa asline wisan. Wala takunu lan aja ana sapa sira kabeh iku awwala kafirin. Dadi kawitane wong sing kafir bi kelawan Al-Qur'an. Dadi aja dadi sing kafir mbek Al-Qur'an, yakni diantarane Al-Qur'an iki apa? Ora Al-Qur'an tok wis Al-Qur'an tok sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja kafir mbek Al-Qur'an, manane ya aja kafir mbekan sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ning gone Al-Qur'an wa ma atakumur rasulu fahudu wa ma nahakum anhu fantahu. Apa sing digawa nabi nggih dikongkon apa iku wa ma atakum rasul fahudu kon ngambil apa sing digawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'an perintahnya ngono. Berarti semua nggih perintah-perintah nabi, sunah-sunah nabi harus diambil ketika orang itu mengimani Al-Qur'an ngono. Nggih dadi ning kene apa iku dikongkon iman mbek Al-Qur'an nggih. Aja dadi wong sing pertama kafir nggih. Min ahlil kitabi dari ahli kitab. Kitab pun juga seperti itu. Aja kafir nggih. Ning gone sunah-sunahe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ning gone Al-Qur'an. Mergo apa nek awak dhewe saiki ku
gak gelem apa nyampekno sunah-sunah nggih, padahal dhewe wis ngerti nggih. Gak nyampekno tentang apa kesirikan-kesirikan nggih. Mergo piye li anna khalfakum krana sak temene wong-wong sing sanggurine sira kabeh iku tabaun akan ikut nggih lakum maring sira kabeh. Nek wis tokoh-tokoh iku mulai tokohe menolak sunah misale. Iku engko akhirnya ditut karo masyarakat awam. Nah iku bahayane ning kono. Nek wis ditut masyarakat awam piye? Nek wis ditut faiz muhum mongko utawi dosane wong awam sing anut iku alaikum ing atase sira kabeh. Sampean melok entuk dosane. Dadi tokoh-tokoh lho sing menghalangi sunah. Sing menghalangi sunah nek wong awam akhirnya melok tokoh iku mau anut yo gak gelem nampa sunah. Misale sunah masalah ngingu jenggot tok misale. Sunah ngingu jenggot itu padahal sunah meskipun mereka mengakui sunah kenyataannya gak ono sing ngingu jenggot to. Ya kan ngono. Akhirnya apa iku meskipun kata-kata yo pancen sunah misale. Misale ngono nggih. Misale pancen sunah tapi gak gelem sunah gak usah ngingu gak apa-apa. Akhirnya mau gak mau secara hal keadaan mereka menolak sunah meskipun ucapannya muni iku sunah kenyataannya gak gelem ngamalno. Berarti iku jenenge lisanul maqal sing diucapno ambek lisanul hal keadaannya dia itu berbeda. Kan ono berbeda dan ini bahaya. Mergo masyarakat itu luwih niru lisanul hal keadaan. Keadaan lebih dadi tokoh luwih ditiru. Kadang-kadang omongane gak dienggo tapi perilakune kesehariane iku dicontoh iku jenenge lisanul hal. Dan wong-wong ngene iki tanggung jawabnya berat. Seolah-olah sudah menolak sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ya. Lah nek umpama iku kok menolak dan akhirnya masyarakat gak yakin tentang sunnah ngingu jenggot misalnya, ya gak yakin ya. Nah, maka dan gak yakin ono syariate tentang ngingu jenggot suatu saat nanti, maka dosane orang-orang yang diikuti tadi ikut dapat dosa nggih. Ya. Sebagaimana apa iku? Yo ikut dosa bahkan dosane wong sing ngetutno kan DN melok oleh berarti dia dosane berlipat ganda nggih. Dosane dekne dhewe sing ngingkari sunah ambek dosane wong sing ngingkari sunah perkara anut dekne. Mulane ning gone somben sing anut-anutan iki nggih, nek dene gak mau mencari juga mendapatkan adab ancaman ning akhirat. Sebagaimana yang sering tak sampaikan yauma tuqallabu wujuhum finnar niku. Yauma tuqallabu wujuhum finnar, pada hari wajah-wajah mereka ditelungkupkan di dalam neraka. Yaquluna ya laitana ta'na Allah wa ta'na Rasulah. Mereka mengatakan, duhe ya Allah nggih, seandainya dulu kami taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Maksudnya gak taat ning gone pemimpin-pemimpin tanpa dalil cara gampang ngene. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubarana fa'adalluna sabila. Wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubarana fa'adalluna sabila. Wahai ya Allah dulu nggih, dia ngomong kami itu taat kepada pemimpin-pemimpin kami, ulama-ulama kami, dan ternyata mereka menyesatkan kami dari jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anut akhirnya tersesat loh. Ya akhirnya ngono kuwi perkara ngene iki. Rabbana atihim dhifaini minal adab. Wah akhirnya malah ning neraka berdoa, ya Allah timpakan 2 kali lipat adab. Tapi ndongone neraka wis gak ono gunane. Ora usah dekne ndonga kon nimpakan 2 kali lipat adab wis dilipatno karo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Perkara apa mang dosane wong awam dekne melok nanggung. Tokoh-tokoh ku hati-hati nggih. Asline gak usah wedi, ora usah wedi kelangan pengaruh, ora usah wedi kelangan wajir, ora usah wedi kelangan napa mang? Ya wis kedudukan lah ya pengaruh ya. Napa? Jenggot itu cara memahami dari apa artinya sunnah. Nggih. Jadi sunnah Nabi ini adalah akan mengikuti perintah Nabi. Nggih. Tapi tidak ini dia menghukumi sunnah. Nah, itu masalahnya nggih. Jika tahu saudara ya tidak masalah, tapi kalau enggak ya enggak apa-apa. Namanya sunnah. Nggih. Atau mungkin yang pernah saya kirimkan dengan Muhammad Jenggot itu. Napa? Itu kan supaya kita tuh menyelisih orang mengadusi orang Yahudi. Satu. Nggih. Kenapa? Karena Yahudi itu dulu kan pelihara kumis tapi tidak pelihara jenggot supaya kita tuh nggak sama
nggak bisa membedakan walaupun bukan orang Islam, orang apa itu yang namanya sin agama Nggih. itu agama apapun itu nah itu agama Hindu apa juga ya memelihara jenggot. Nggih. Sehingga mengharuskan jenggot itu tidak berlaku saat sekarang karena tidak tetap nggak bisa membedakan Nggih. Nggih, itu karena mereka berdalil dengan akal nggih. Dalil akal bukan dalil sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika dalil sunnah Rasulullah SAW nggih, seandainya itu hukumnya secara fikih nggih, misalnya ngingu jenggot itu seandainya hukumnya secara fikih itu sunnah nggih, misalkan nggih. Seandainya sunnah otomatis Rasulullah tidak selamanya ngingu jenggot. Pasti ada sisi-sisi waktu beliau nyukur jenggot atau sahabat Nabi juga nyukur jenggot, tapi kenyataannya tidak ada dan tidak adanya riwayat ini menunjukkan bahwa wajibnya ngingu jenggot seperti itu. Atau bisa dikatakan budaya, karena orang Arab itu sudah sekali keluar jenggotnya. Kalau budaya nggak mungkin ada perintah dari Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Yani seandainya pun itu budaya, tapi budaya sing wis diresmikno oleh syariat Islam, yakni dawuh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam kan seperti itu. Jadi memang sebagian mereka salah paham nih, salah paham yakni menghukumi sunnah bimakna sunnah secara fikih, ingatannya. Padahal hukumnya wajib dikarenakan tidak pernah. Jadi sesuatu itu amalan jika tidak pernah sama sekali ditinggalkan oleh para sahabat Nabi dan Nabi Muhammad SAW secara umum, maka itu hukumnya wajib. Untuk mengeluarkan dari wajib harus ada pengecualian dan di situ harus ada dalil tersendiri. Bisa dikatakan wajib kalau kita bersandar pada pelihara jenggot. Nggih. Potonglah kumis. Nggih. Kalimat ini kalimat Perintah nggih. Jadi asal dari perintah yakni ahfuz sawarib wa aful lihai, asal dari perintah hukumnya wajib. Untuk mengalihkan dari sesuatu perintah itu menjadi tidak wajib semacam misalnya mubah atau sunnah, maka itu membutuhkan dalil seperti itu. Mereka nggak punya dalil menghukumi sunnah, nggak punya dalil, dalil karena asal perintah itu wajib, harus dipalingkan ke sunnah dan ke mubah misalkan, maka itu harus membutuhkan dalil. Jadi Al-Qur'an itu musaddiqon nggih sebagai apa iku sesuatu nggih minal Qur'an musaddiqon kang benarake nggih lima ma'akum min Taurat yang bener cocok nggih dengan kitab Taurat dan Injil dan semua kitab-kitab samawi nggih sebelum Al-Qur'an. Wala takunu lan aja dadi kafir mau nggih, aja dadi kafir mergo nek kafir wong sing melok sanggurine dhewe melok entuk dosane nggih. Ini wis podo-podo mlebu neraka nek somben saling melaknat iki. Wala tastaru lan ojo adol utawa amreh ganti sapa sira kabeh. Ojo adol nggih. Tastadillu tegese maksude mencari ganti. Bi ayati klan ayatan ingsun allati kang fi kitabikum tetep ing dalam kitab sira kabeh minnati Muhammadin ning kene khusus yakni masalah tentang apa iku ciri-cirine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan iki ayat-ayat apa wae aja mbok cari ganti dengan apa iku aja bodol dengan samanan qalila. Samanan ing rega qalilan kan sithik. Yakni rega sithik yakni urusan dunya. Ewa don tegese ganti yasiron kang sithik minat dunya saking dunya. Yakni yo mau bodol artine gak mbok sampekno nggih. Bodol artine gak mbok sampekno utawa mbok genti. Gak mbok sampekno utawa mbok genti engko utawa mbok campur, mbok samarno. Ngoten nggih, samarno. Ben sampean isih tetep dadi pemimpin, ben sampean isih tetep dadi tokoh, ben isih oleh wajir, oleh gula kopi. Aila taktumuha. Tegese aja nyembunyikno sapa sira kabeh ing ayat. Khaufa fawatima nggih. Krana wedi telate perkara. Telate sesuatu nggih. Ma iki sine umum sesuatu nggih. Aila taktumuha nggih. Tegese aja
apa iku nyembunyekno sapa sira kabeh ha ing ayat nggih khaufafawatima krana kuwatir nggih telate sesuatu tak khuduna kang ngalap sapa sira kabeh hu ing sesuatu wau min safalatikum saking wong-wong ngisore sira kabeh yakni wong awam. Jadi kowe iku gak nyampekno ajaran sing bener, gak nyampekno sunah sing bener, kuwatir kelangan sesuatu sing mbok ambil saka masyarakat awam. Ya iku mau akeh, termasuk wajir, termasuk apa kedudukan, nek di kedudukan apa sithik kan diweki, mungkin dulu-dulu nek panen diteri jagung, nek panen diteri gedang kan ngono nek tokoh. Gara-gara ngono tak sampekno kok wong terus gedeng aku. Nah, akhirnya dhek wedi kan ngono. Iya, nek sing umum aja dulu. Aku roh iku payah usum niku lho, Pak. Usum corona. Usum corona iku terus ana manganan ning nggone mangan-mangan ning nggone dalan-dalan menuju desa. Tolak-balak jenenge apa iku ning ngarane apa, Pak? Kendit. Bojo kendit. Iku kabeh wong nggo bojo ana majire ngantek diadai kethu duwike, Pak. Kaboten nggawa wajir, Pak. Ambek guyu nggo duit. Nggih, Pak. No. Lha iku, dekne nek menyampaikan kebenaran tentang kesyirikan nggih, mengetahui danyang-danyang dalan, danyang-danyang tempat tertentu mau, dekne menyampaikan gak ngarah oleh kuwi. Kan ngono, gak ngarah oleh kuwi. Oleh kok liyane gak usah kuwatir nek rezekine gedhe tetep oleh gedhe kok dalan liya asline gak usah kuwatir asline. Wis to kok dalan liya mesti oleh wong rezeki ku bekat bi rezeki wajali wis dicatet to. Sik olehe dikeki wong, sik olehe mergawe dhewe, sik olehe dinafkahi keluargane, iku tetep jatah ngono lho. Bekat bi rezeki wajalihi. Mulane kadang kan gak oleh kok kene, misale mergawe pas sepi, oh ternyata dulure teko nyangoni misale. Iku asline memang rezekine. Umpama kira-kira gak ono dulure nyangoni memang yo bakulane yo laris bisa jadi seperti itu. Memang wis rezeki ku berkat bi rezeki wajali wis gak kena dihindari nek rong tek rezekine ora ngarah mati ngono lho. Dadi asline gak oleh wedi ning kono kuwi. Muga apa ora ngarah mati lan tamutan nafsun hatta tastakmila rizqaha kae gak ngarah mati. Nek rezekine rong entek ngono ya Mbah yo. Ya ora usah wedi asline. Lha apa wedi iki? Wis jatahe dhewe-dhewe kondisine kita saiki keadaane saiki wis jatahe dhewe gak usah wedi ngono. Oleh dhuwit kon ndi-ndi memang wis memang lewate Allah lewate kuwi ngono ae ngono lho. Kan penak nek gelem ngimane ngono enak, Mbah. Mbah Buyut iku. Tapi gak Mbah Buyut Danyang. Sapa leh jenenge aku lali yo. Mustain, tapi kan terkenal ning kanca-kanca kan Mbah Buyut. Tapi gak Mbah Buyut Danyang, Pak. Eman, Pak. Emane asline nek aku ngarane bukan masalah wajir insyaallah bukan. Iki mokor kata-kata nggo men penak. Asline emane masalah kedudukan sing akeh. Nggih. Heeh. Kedudukan sing jelas nggih. Kedudukan martabat nggih. Ya, status sosial. Masalah status dia nek mbubarno ngono kuwi nyampekno nek gak bener status sosialnya pasti turun dadi wong biasa kan ngoten. Pikiran mereka padahal ndak. Wong nek gak dihormati wong liya iku nek dhek bener dihormati orang lain. Sing cocok mbek dekne gak usah kuwatir. Kan ngono ya. Ngono lho. Asline gak usah kuwatir derajat sosial iku turun gak usah kuwatir. Sing penting di sisi Allah nanti kita derajatnya tinggi. Gak usah kuwatir. Samanan qalilah harga saitik yakni imandun yasiron minat dunya nggih. Jadi sesuatu dhek kuwatir sing pot telat sangka sing sesuatu sing diambil sangka nggone wong umum, wong awam nggih. Wa iya ya lan ingsun Allah fattaquna wedya sapa sira kabeh, fattaquni wedya sira kabeh ingsun Allah Subhanahu wa taala. Khafuni tegese wedi sapa sira ingsun fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono adol nggih, ngijolno masalah syariat iki ning nggone harga sing sithik yakni oleh duwe oleh kedudukan nggone masyarakat mau dunawiri aja wedi marang saliyane ingsun Allah Subhanahu wa taala wala talbisu tak terusno mawon iki enak kaya wala talbisu lan aja nggih jane wis tok kono wae ayate nggih sing masalah takut nggih wala talbisu lan aja nyampur aduk sapa sira kabeh takhlitu tegese nyampur aduk sapa sira kabeh al-haq ing al-haq alladzi kang anzal tu kan ora sapa ingsun alaikum sira kabeh bil batil kelan perkara batil alladzi kang taftaru nahu kang apa iku agawe goroh sapa sira kabeh agawe sira kabeh ing perkara batil mau
Wala taktumul lan aja nyembunyi sapa kowe al-haqqa ing al-haq. Aja nyembunyino sing al-haq, aja mbok campur. Yakni dicampur piye? Manganan alasane mudine nek muni sedekah. Kan ngoten ya? Manganan alasannya sedekah iku seolah-olah wis bercampur antara sedekah mbek kesirikan. Nggih. Mencampur adukan nggih, yang hak sedekah itu hak nggih, manganan beda, manganan bukan sedekah. Nggih. Mereka mempunyai syarat-syarat dan tujuan tertentu masyarakat itu kok, bukan sedekah. Nek sedekah itu ya sekedar saja, ya kapan saja, di mana saja, nggih. Enggak ada syarat-syarat tertentu nggih. Iku tujuannya sudah bisa nggih. Beda tunggale kae lho wong sing manen jagung utawa icir jagung ngaweruhi Dewi Kuncung. Sri Kuncung. Jare mudine ditandukno Pak, didungani ngono lah. Jare napa iki sedekah kan ngono. Ya iki jenenge mencampur aduk kan, sedekah harus didhewekno nggih. Apa iku ngaweruhi Sri Kuncung didhewekno. Sedekah didhewekno ngaweruhi Dewi Sri didhewekno. Ya kan ngoten. Nggih, mergo masyarakat iki sing ngadakno iku ngaweruhi Dik, ngaweruhi. Ngaweruhi apa ya Pak cara bahasa penake? Piye yo? Oh gak. Izin gampangane piye yo? Cara wong sesama wong ngewongno gampangane ngoten nggih, cara padha wong ngewongno nggih. Nah, semacam iku. Jadi beda nggih. Tujuannya Dewi Sri bukan tujuannya Allah, nek sedekah tujuannya Allah Subhanahu wa taala beda kan ngoten nggih. Iku jenenge apa wala talbisul haqqo bil batil. Akhirnya dicampur nggih antara hak dan batil, samar masyarakat, samar dikirone oh sedekah gak apa-apa, akhirnya wong sing ngarani gak bener dibantah iki mono sedekah kan ngono. Urung sombe nek dhek kejelungup lagi cengek-cengek jaduk aku anut Allah dan Rasul, jaduk aku anut hadis. Saiki wis kadung ning neraka ngono somben. Nek gak disepuro Allah dan nek gak tau tobat. Nek tobat kok ternyata di sepuro Allah mlebu swarga ya urusan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi ancamannya mlebu neraka. Wala taktumu lan aja nyembunyi sapa sira kabeh al-haqqa ing kebenaran nggih. Wa antum hale uta sira ta'ala munawwara sapa sira wis ngerti nek iku bener. Mulane rata-rata ngerti nggih. Termasuk bapake kanca kula sing Jatirogo riyen niku bapake muni ngene, "Ya bener cong kowe iku asline cong." Terus wong sing nang nguriku piye? Iku termasuk mereka asline ngerti, tapi tetap gak mau menyampaikan, tetap menyembunyikan syariat. Wa aqimu lan jumenengono sapa sira kabeh salat ing salat wa atu lan nunaina sapa sira zakat warka'u lan ruku sira kabeh marokina sertane wong-wong sing ruku. Termasuk dalil wajibe sholat jamaah nggih. Kongkon ruku bersama orang yang ruku di antara dalil wajibe nggih. Sallu tegese salat seperti ma'al muslimin sareng wong muslim. Ma'al musallina sertane wong sing salat bi Muhammadin yaiku rupane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sahabate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa nazalan tumurun apa iki ayat nggih fi ulamaihim ing dalem ulamae wong Yahudi wa kanulan ana sapa ulama wong Yahudi ku yaqulu nang ngucap kabeh. Oh ya tok kene iki ya. Li'aq ribaihim maring kerabate wong ulama-ulama Yahudi al muslimina kang wis padha mlebu Islam kabeh. Uzbutu tetep sapa sira kabeh netepono sapa sira kabeh ala dini Muhammadin ing atase agamane Muhammad fa innahu mongko sate Muhammad iku hakun bener. Lho iki lho ning kene. Ning tafsir iki ternyata iki. Jadi mereka mengatakan nggih ning gone wong-wong sing sahabat kerabat-kerabat sing mlebu Islam dikandani usbutu ala dini Muhammadin, tetepo kowe ning gone agamane Nabi Muhammad. Fa innahu hakun, mongko sak temene agamane Nabi Muhammad iku bener. Iku tokoh-tokoh ulama-ulama Yahudi ku ngono. Mereka mengakui ya kaya ngene iki, akeh sing ngakui ya asline mono iku ngingu jenggot iki syariat Islam, ngakui. Tapi yo wis wong aku kan termasuk gak rokok. Termasuk cah nom-nom liyane ana sing gak rokok juga sing kenal sunah. Oh ternyata wong-wong sing rokokan niku aku asline seneng nek roh cah nom semangat agamane ngono gak rokok. Cara membayangi sregep niku asline yo seneng, tapi dhek ejek rokok Pak tapi. Kan ngono. Yo bener kuwi asline ngono. Ana termasuk ning daerahku sing tak kenal yo ana sing wis muni ngono. Bener tapi dhek gong geleme melok kan ngono, gong geleme melok. Bener kuwi sanane, apik kuwi sanane. Ya. Heeh, mulane dhek gak wani
Melo ngono lho. Mulane gawane melo. Mergo apik tapi gak umum, tapi bener dia ngerti. Nah, mereka itu aslinya ngerti kaya ulama-ulama bahkan tokoh-tokoh akeh sing ngerti aslinya kebenarannya sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atamuruna apa to perintah supaya anna saya manusia bil birri kelawan kebagusan bil imani bi Muhammadin kelan iman maring Muhammad sallallahu alaihi wasallam watan saunalan nglalekake ninggalno sapa sira kabeh ing lan anfusakum ing awak dhewe sira kabeh tatrukuna tegese ninggalno sira ing awak dhewe sira pala tamuruna sehingga ora perintah sira ing awak dhewe bihi kelawan albir lho kok nek roh nek bener kok awakmu dhewe gak mbok perintah wong liya wae mbok perintah wong liya mbok perintah mbok pengen rokok anakmu mbok perintah mbok pengen rokok kowe dhewe rokok tunggale ngono kowe iki piye ki roh nek iku mono gak bener kek roh nek iku nggarai loro nek kowe wae anakmu mbok pengen kok meneh bojone yo malah ra oleh cara rokok. Mulane ngantene ngarani nek rokok iku apik jajal bojomu jajal kon rokok. Ya ora ngarah oleh to bojone rokok. Anake rokok wae gak oleh kok kan. Jarene mah apik kan ngono. Nen? Kaburo maktan utawa. Ayo. Malah tafalun. Ngomong tapi gak dilakoni iki. Wa antum tatluna alkitab wa antum la tasabbu kabeh ku tatluna maca alkitab at-Taurat wa fiha maca kitab Taurat wa fiha lan iku tetep ing dalam kitab Taurat al-waidu tai ancaman nggih. Dadi ning kitab Taurat iki ana ancaman nggih. Ora Taurat tok ning Al-Qur'an hadis yo akeh ancaman nggih. Ala mukhalafatihi ing atase ala mukhalafatil qauli ing atase nyelisihi ucapan al-amala ing amal. Jadi ana ancaman dari Allah yakni diancam neraka wong sing antara ucapane ambek amale gak padha. Dhek ngarani iku mono Islam iku mono wis bener. Tapi dhekne dhewe gak gelem nglakoni. Mulane iku termasuk ana ancaman ning kitab Taurat sendiri ana ancaman saking Allah Subhanahu wa taala. Afala taqilun apa ta ora mikir sapa sira kabeh ora ngenangen sapa sira kabeh suafi lihim ing elene olone penggaweane sira kabeh yakni ninggalno sesuatu sing dhewe wis ngerti salahe tapi dhewe isih nglakoni fatarjuna mongko nggih marenono to bali sapa sira kabeh wasta'inu lan amra pitulung sapa sira kabeh utlubu tegese amra sira kabeh almaunata ing pitulung ala umuri ing atase pira-pira perkara sing bisobri kelawan sabar. Yani awak dhewe nek minta tolong kepada Allah untuk menyelesaikan semua urusan kita terutama urusan di dunia dan akhirat itu dengan sabar. Terutama di akhirat Pak somben nek kira-kira ning hisab nggih iku urusan yang besar nggih. Surat Al-Baqarah enten cuma tafsir nggih, tafsir. Tengah-tengahnya enten tafsire ngoten lho. Maksudnya ditulis karo ulama tafsire. Nggih. Surat Al-Baqarah nggih tak terusno iki sampai tok titik. Titik sing pantes. Afala taqilun niku ayat 44, Pak. Nah, coba ayat 44 ning kono unine apa iku atamuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlunal kitab afala taqilun. Ya ini kita diperintahkan terus wasta'inu bisobri wassalah. Iki sing tak bari tok iki. Jadi wasta'inu lan nyuwuna tulung sira kabeh bisobri kelan sabar, yakni sabar nglakoni perintah Allah ninggalno larangane Allah. Jadi sampean nek ape njaluk apa-apa pengen selesai urusan iku sabar kuncine. Ya, sabar yakni apa ngamalno perintah Allah ninggalno napa larangane Allah iku sabar tok iki ternyata wis menyeluruh. Nggih sabar tok menyeluruh nek sampean iso ngono wis kabul jelas. Ya doa-doa pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iku sabar, ngempet gak berbuat maksiat. Wassalah lan salat. Jadi dikongkon salat yakni berdoa kepada Allah Subhanahu dengan khusyuk nggih. Salat nggih. Mulane ning kono apa iku ning kono wa inna lan sak temene amal ibadah berwa salat nggih. Iku lakabiratun teman-teman
abot nggih. Maksudnya ning kono sakilatun, ngoten Pak. Dadi lak kabiratun iku gedhe, maknane abot. Ning kono ditafsiri sakilatun, abot, sakil. Abot. Illa alal khosiin kejaba ing atase wong sing khusyuk. Wong sing khusyuk iku ditafsiri as-sakinin ila taah. Yakni wong sing condong nggih, tenang maring taat marang Allah Subhanahu wa taala. Wong sing atine condong, tenang ning gone ketaatan marang Allah, maka salat iku menjadi ringan. Intine ngono nggih, menjadi ringan. Tapi nek gak tetap salat itu berat ya. Di hadapan orang-orang yang tidak khusyuk, di hadapan orang-orang yang tidak condong terhadap taat marang Allah, maka salat itu berat. Adapun bagi orang-orang yang condong marang taat, senenge taat ning gone Allah, maka salat itu menjadi ringan dan mudah ya. Mulane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ning gone lanjutane iki panjang nggih, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika menimpa suatu perkara yang menyusahkan beliau cepat-cepat salat. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampean susah ono masalah cepet-cepet salat. Mulane ning kono wasta'inu bis-sabri was shalah itu penting, ngoten nggih. Itu penting. Kemudian waqala ta'ala lan ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala, inna batsya rabbika lasyadid. Inna batsya sak temene siksaane Allah, inna batsya rabbika sak temene siksaane rape sira, yakni Allah Subhanahu wa taala iku lasyadidun, bener-bener siksaan sing banget lorone. Jadi banget lorone iki termasuk surat napa Al-Buruj, was sama idzatil buruj itu. Yang kono bahwasana di situ ada cerita nggih. Ning gone iki critane ceritane sing gebiyen ning gone iki juga ada, Pak. Yakni apa iku seorang raja sing duwe tukang sihir. Nggih. Tukang sihire wis tuwek dikongkon golek cah enom kon belajar sihir. Ngoten ta nika? Bolak-balik dhewe budal ning gone rohib juga ning gone sihir belajar. Akhire dhewe duwe ilmu sihir juga duwe ilmu tauhid. Akhirnya karo Allah dikei karomah wonge. Tapi yo isek belajar sihir si anu mengko dalam rangka ben aman. Itu termasuk ayat liyane diterangno wong apa iku oleh wedi, yakni nyamarno keimanan wedi ning gone apa keamanane dhewe ning suatu tempat, misalnya suatu daerah kita misalnya wedine krana agar supaya aman siasat, maka itu dibolehkan. Akhirnya bocah enom iku mau apa? Cah enom iku mau mendapat karomah dari Allah, bisa menyembuhkan penyakit dan lain sebagainya. Terus akhirnya dipanggil raja, kan ngono kemarin nih kok. Nah, ketika dipanggil raja, ternyata dia itu apa itu ditakoki Tuhanem sapa, dek muni Allah Subhanahu wa taala. Sehingga dekne akhirnya dihukum, digowo ndi, dihukum tetep balik terus nih kok ya. Terus akhirnya dekne didohno kelemahane nggih, singkate cerita dohno kelemahane dikongkon manah ambekan maca bismillah dengan menyebut nama Tuhane, yakni Tuhane bocah iki ngono. Cah nom iki Tuhane pemuda, ternyata dipanah karo raja kenek mati. Akhirnya masyarakat terus podo iman secara umum, iman ning gone Tuhane pemuda. Lah akhirnya bareng wis iman mesti pemuda mati sing iman akeh, akhirnya raja muring-muring, akhirnya raja setiap jalan digawekno, dadi jalan umume masyarakat iki digawekno luwangan. Diseni geni. Sing gak gelem bali iman ning gone raja, sing pancet iman ning gone Tuhane siapa? Bocah iki, bocah pemuda iki maka dilemparkan ke api ning parit api ku mau. Oh, akhirnya wakeh kan dilemparkan. Nggih. Akhirnya ning kono ning riwayat-riwayat iku dekne iku ning gone tafsir surat Al-Buruj nggih niki, Pak. Nah, Al-Buruj iku dilemparkan sampai ana sing apine iku muncrat ngeneki wong sing lungguh-lungguh ning dhuwur. Nah, kan ngono. Jadi saking gedene ngantek ana sing gendong anak nggih. Akhire sing gendong anak pun mlebu ning kono ning geni kono kan. Nah, iku kisahe seperti itu sampeane. Iku melane ning kono wong-wong sing ngobong wong iman nggih. Ning gone parit iku mau nggih, iku diancam karo Allah iki. Inna batsya rabbika lasyadid. Sampeyan dibales diobong, diobong ning donya yakni kecipratan genine mang melok kobong dan juga diobong besok ning akhirat ning gone neraka. Iku ancamane inna batsya rabbika lasyadid. Lah sing wong iman-iman iku mau ning riwayat itu diselametno karo Allah ngene nek nyelametno Allah iku. Mulane awak dhewe iku nek ana wong saleh kecelakaan gak usah ngeri cah nyoro sakake ndak usah. Allah iku duwe cara
Jadi saurunge mlebu ning gone geni nyawane dijabut karo Allah. Jadi ora panasen Pakde. Jadi wong-wong iman sing dijegurno geni karo raja iki mau saurunge mlebu geni nyawane wis dijabut. Jadi mlebu wis keadaan gak bernyawa. Lha umpama ana wong soleh kok kecelakaan ngantek ajur mungkin ngantek tugel, bisa jadi dia meninggal dulu ketika naik sepeda, gak pas kecelakaane. Pas numpak sepeda dijabut terus kecelakaan. Ngono lho, Pak. Jadi mulane nek ana wong mati kecelakaan, mulane bolak-balik tak kandhani wong mati ketoke elek misalnya semacam kecelakaan itu belum tentu wong elek. Bisa jadi pas numpak sepeda dijabut langsung terjadi kecelakaan sehingga tidak ada masalah. Nah, jadi termasuk diantara bentuk pertolongan Allah sampai seperti itu. Ini nggone wong sing iman. Jadi wong iman asline wis gak usah wedi anggere sing nggone Allah diancam ngono gak usah wedi. Mergo apa nek ditolong Allah mudah carane. Gak harus diopong gak kebakar kaya Nabi Ibrahim, gak harus. Yo kebakar tapi diambil dulu nggih sehingga sing kebakar jasate. Mergo nek jasad kebakar gak ono masalah. Tunggale jasad dipangan rayap, jasad bosok kan gak ono masalah to, Pak. Jasad bosok, jasad pangan rayap, meskipun ono jasad sing utuh kan ngoten. Tapi jasad bosok, jasad pangan rayap itu tidak ada masalah dari sisi syariat Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. Semoga pembahasan yang sedikit ini kita lanjutkan hari depan lagi nggih, pekan depan. Semoga membawa barokah, membawa manfaat nggih. Membawa petunjuk bagi masyarakat yang masih mengimani sesuatu yang kesyirikan yang tidak disyariatkan oleh Nabi Muhammad, Allah dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.